Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Deni Isma Ois. Halo, selamat pagi pemirsa. Kali ini Mbak Isma sudah siap, sudah ready. Kenapa macak setil ini pemirsa? Mbak Isma ada acara mendatangi rapat pemirsa nenggone sekolahane Amel, nenggone cepu balun kono pemirsa. Iki Mbak Deni soalnya ya rekreasi gak iso njipuk rapote dadi di wakilno Mbak Isma njipuk rapot ning gone SD Balun kono. Dadi kengko ape tak jipukno pemirsa iki jam 8 rapate ya pemirsa. Kok karo kanca-kancane Mbak Deni tapi wis dikandani Mbak Deni wis di WA. Dadi nek sing jipuk kuwi Mbak Isma ngono pemirsa, sudah disampaikan. Ki mau ya soalnya Mbak Deni ne berangkatnya pagi jam 5 guys, jadi ini raiso njipuk rapot esok dek nikahe kan dijipuk esok iso karena iki berhubung apa mangkat rekreasine isu dadine apa wah lah iki saiki rapat saiki nganu pemirsa wis gak pakai undangan yo. Ndek kae kan pakai undangan. Yuk saiki iki di-share ning ngene HP dadi apa-apa ki wis ning HP ngono dadine wis gak pakai apa kertas ngono kae. Wis saiki sekolah saiki enek kemajuan pemirsa. Dadi wis apa-apa pelajaran apa-apa ki mesti wis kudu duwe HP, kudu iso. Dan iki engko ambek ape nganu Dik Ferry mbah melok mbah ora gak roh bocah Dik mangki ngomong nek gak melok tapi tanggo baturan guys, jadi tak kongkon melok iki cek dolan dadi engko yo cek anune Dik Ferry juga. Mbak Isma ki urung rampung guys, iki karek kudungan kok terus pakai motor Mbak Deni ya soalnya kan wis nganune Mbak Deni motorku ae Mbak ngono kok enek helme nek apa dadi wis karek budal. Biasanya ki aku dhisik ki soalnya jipuk rapote Dik Ferry ki ya Mbak Isma pas wis gak enek pemirsa dadine sing jipukno ya Mbak Deni. Dadi saiki yo gentenan ngono. Enek Mbak Deni salah sijine sibuk yo kudu iso saling melengkapi gentenan pemirsa ngono. Klambi kok koyo kayak kantor guys. Wis nyaman pulang kok ketoke piye ngono. Ya wis ngono pemirsa, nanti kita lanjut ning gone sekolahane Amel. Ben kalian ngerti ya pemirsa, engko tak sepilno tak syutingno ning kono sedelok ya ben kalian juga ngerti. Lagi iki aku nih ben sekolahane Amel nervous terus kayak tanpa Mbak Deni ngono pemirsa. Tadi engko yo tapi sidono fotone gurune iki Mbak sesuk terus jenenge Amel iki terus nomor absene iki ngono. Ya wis bakal yo anake yo ning SD terus SMP yo pemirsa dadine yo kudu wani. Gimana sampai gombloke pirang-pirang dijajali pemirsa. Ya wis ngono nanti kita lanjut di sana ya pemirsa. Iki ape cek ndandani Dik Ferry dhisik tak golekane Dik Ferry yo. Kok dadine ben gak kedupyaan kok karek berangkat ngono. Iki mau yo ngeterno isu Mbak Deni terus masak sekalian terus lagi berangkat ape mangkat rapat guys. Oke. Udah rasanya kok ketekekan. Beyen. Duh kok. Nek gak rapat juga bakal macak rapi ngene iki ya pemirsa. Biasanya dawul-dawul dasteran nek ning omah. Saiki nek ape kumpul karo wong-wong rapat ya harus macake ngene iki. Tapi nanti jilbaban pemirsa agak ruwe-ruwe ngene iki. Oke, kita apa jangkepno dhisik. Ape sarapan dhisik pemirsa. Nyambel teri. Sarapane lawohe kerupuk
Gak blonjo iki mang. Ada wis. HP budal guys, aduh, piaan iki wis. Oh. Mbak Isma wis siap diperi wis. Rene. Kok kathok panjang piye? Kathok dawa pet kok koyo ngono. Enek wong akeh. Mboke mliti tanake kok ngono, kathok dawa le. Udah iya. Kita berangkat meh jame pemirsa. Ki nunggu pas jame dadine ben gak ning kono ngenteni suwe, ngenteni gurune. Ya wis ngono pemirsa, kepedang berangkat ngomontori Mbak Deni, tak nyalini perisik kathok panjang ya pemirsa. Wis tak minyaki wis apa, wis karek berangkat tok iki ngenteni jame pas. Dari saya itu saja. Mari kita tutup tahun pelajaran ini dengan rasa syukur dan semangat baru untuk menyambut tahun pelajaran yang akan datang. Saya tutup dengan sebuah pantun ya. Biar hilang rasa, karena mana sudah tangis-tangisan sama anak terus kalau kemarin anak-anak pulang kita jangan lupakan hati saya yang paling dalam untuk anak-anak dalam 1 tahun ini. Ke pasar membeli nanas. Ke pasar beli nanas. Gana video kok. Bawa semangka. Alhamdulillah anak kita naik kelas. Jangan lupa bersyukur dan terus berkarya. Amin. Jadi anak 6B sudah menjadi yang paling senior. Biasanya anak di kelas 6B, kelas 6 itu merasa dirinya itu yang paling keren. Karena saya sudah menjadi kakak kelas tertinggi, kasta tertinggi. Kalau anak kata anak-anak itu begitu. Nah, semoga tetap bisa menjadi contoh yang baik untuk anak, untuk adik-adik kelasnya, terus berprestasi dan tidak lupa saya terus mengingatkan mohon untuk terus memotivasi anak-anaknya. Mungkin hari ini dia belum berhasil mencapai apa keinginan terbaik dari orang tuanya. Semoga kelak menjadi tercapai. Doa kami Bapak Ibu guru selalu mengiringi setiap langkah anak-anak semuanya. Yang penting anak menjadi seorang anak yang berakhlak baik, beradab terhadap guru dan orang tuanya, itu juga kebanggaan untuk kita karena seperti anak sendiri. Jadi saya Siap foto yuk. dari kita bisa Ayo yuk, yuk. Kita ada mata cinta aja dari kami. Terima kasih sudah. Ya, Nek foto kesukaan yang terbaik, pokoknya kita hanya bisa. Ya karena sampai kemarin pengen ketemu bareng-bareng itu aja. Bisa ini nggak bisa masuk kan nanti sudah di awal. Pelajaran baru terima kasih Bapak Ibu semuanya. Saya terima dengan penuh rasa terima kasih atas ini terlalu banyak mungkin yang saya terima, Pak. Terima kasih ya. Pemirsa, kita sudah pulang kiwis jipuk rapote guys. Oh, cuma kelasnya yang pojok kono soalnya kurang dulu kelasnya wah sampai tekan dulu. Kita pulang kok iso nggawe iki duh kayak kene ae pakai ajar ora sik kayak jok ora sedeng nggo coklek gawe ya Per tak helman sik. Ini montore Bu Deni guys. Rapote amel gowo. Nah, kowe ngocek tengah. Ki mang Mbak Isma yo. Pemirsa, kali iki wis selesai yo oleh rapat mau yo.
Amel alhamdulillah naik kelas pemirsa iki ge enek wonge dadi ape tak prank gak sido, ape tak prank gak munggah ngono jane yo wonge tapi ge enek yo. Ya wis kali iki alhamdulillah naik ke kelas 6 yo. Waduh aku melok nangis guys, melok dijak foto terus gurune menyampaikan dengan penuh bener-bener sampai terharu ya pemirsa Mbak Isma. Lagi iki aku mendatangi apa jenenge rapat untuk pengambilan rapot yo lagi iki pemirsa dak dikdukder dredeg boleh absen sesuai absen pemirsa terus nulis datane tanda tangane Mbak Isma namane sapa sing dijupuk tantene sampean tantene Amel nggih aku ngono. Terus akhirnya alhamdulillah bocah naik pemirsa ke kelas 6 ya semoga-moga dadi bocah sing pinter ya nduk tambah pinter sukses berbakti kepada orang tua wis kuwi sing dijaluk ya dongane Mbak Isma selaku ya cek budene wis ngono Mbak Isma tak pulang dhisik ya pemirsa iki mbek Dik Ferry soalnya iki mah aku dhewe ya wani tapi ora koyo nek mbek anakku wis ngono ki mang yo padha pulang kalau pemirsa kanca-kancane Mbak Deni wis ngono Mbak Isma tak pulang dhisik iki ape ning dine mulih pemirsa sik ah lek numpak sik tak mundur sik ah saiki lho jangkepi kontene pemirsa sekalian yo kelas iki nek kene sekolahnya kok nyaman kok pinuk sekolah iki nek loro pemirsa sing siji ning gone kono lho sing ning gedhi sekolahan ndi yo iki ning Balun Cepu pemirsa tempatnya dadi nek loro sekolah sih wis ngono dilanjut neh nek wis teko omah aduh kayak nyetel apa kayak penutupan Mak Pariko seneng-seneng piye, Nduk? delok rapote putu 6 Ya apa ki? yo untuk hadiahe sopine re naik apa ora naik ke kelas 6 Mak alhamdulillah kok nyilekno apa Raya Par Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ki pokok moto piye mak rong orang. aku malah sampai terharu gurune nek menyampaikan rapate sampai kudu nangis aku melok terenyuh ngono guri dhewe Mak Mungkin dhewe iki mripat wae ya pemirsa ya ngono ki kok mani lolak-lolok. iki lho Tulisane lembut di ngene nek ndelok ditokno munggah orane Iya, aku mbokon maca. Mbokon delok piye nek kliwat engko mripate gerang. Aku beleri ngebeler kacamata malah ngelu, Mbak. kacamata sing iso gedhi tulisane Ngeluhi aku, Nduk. sing rokok kuwi. petelot Gambare ungkretan putuku ki, Mang. ya gambar Amel wi Iki, Nduk. Mbok dudune Nah. kok sasasi set. pi lho Iki, Mm-mm. piye iki? Oh, Rengkong-rengkong. naik ke kelas 6 munggah Terus? berarti nilai-nilainya kuwi mang Untuk ranking piro nek nilai-nilainya tak delok lah mau badhe kiwat. nek ranking mang gak diumumkan tapi delok kok Iya. nilai-nilaine urutane ya sebenarnya naik Apa ki jenenge putune Makni naik kelas 6 pemirsa. Wis tak syukuri saja. munggah kabeh Jadi Amel ora keri. Dadi Nah. HP naik kelas 6 pemirsa alhamdulillah. dilongkas SMP yo mak yo SMP ning Boleh ranking ki kono. yo angel pemirsa. Angel. Sing penting ki naik. Apa ki? Ora kaya ndek kae, nek ndek kae kan diumumno ranking 1, 2, 3 iki yo gak kon ndelok kon nilaine dhewe sesuai anu. Semoga sing depane iso oleh ranking. Nah, Pinter. nilai-nilaine iki mak liyane lha Sing kuwi naikane ya. ya iki kenaikane. Ya nek nilaine nilai rata-rata. Dek mripate ra blur-blur. Wis tuwa. Mani, Nduk. Heeh. Tenani pemirsa salam. Lah, Ya kei. halo. Kaya Halo. dadi rumul kaya Nah, kadang-kadang ya nyantol kadang-kadang ya sing akeh ya gurune sampai dikei anu piye. dikei hadiah ke wali murid yo ya wis membimbing anak-anake 1 tahun lho. Ono sprene. Nah, cara mono yo Dike ya marai pinter. Direne. Mbah mak kaya mbek kembang buket ambekan mbah apa ngono lho. Bingkisan. Pancene ya semakin maju nduk ya Iya. senenge lah. Anak-anak para di
bimbing. Dadi ana bocah sing pinter Sing pinter. ora. Muga putune mak lebih Nah, pinter pemirsa. nilainya apik-apik ya tak delok, Mang. Nilainya. Heeh. Lebokno nih sama kok nek ya. Sing kene, sing putih ki. Lho, sing lebokno sing kene iki lho. Lebokno kene jerone. Bae kliwat kabeh. Iya iso ngono apa ora? Sapa lah, bolongane ombo. Nek bolongane mbah lolok-lolok kaya. Wis. Cepet kok pen. Lu. Lah aku ora kono lho. Kae boleh Isma aku. Iya. Kunci tok. Iki bondi? Ya kono. Ya kene? Iya. Sore. Wedoti sitok. Wedoti sicok. Ngenek Murid dhewe lah. Kok nek wonge mulih ben didelok. Ora tau demek aku. Ya mbok delok nduk. Ki mong mere bocahe ge enek tak prank gak munggah ngono. Nangis. Alah kamu munggah mer kowe. Kelas 6 wisan. Gede. Wis. Nek gak munggah Wis. Ki nek fotone nganu iki, Mak. Gurine iki fotone sak kelas lho. Ya. Iki tengah bu guru. Ya bu gurune. Sing ngasuh, sing mimpin. Sing bimbing Sing sing lah. Wis yo singgahna ya. Tak indahne. Jadi aku jam kuwi anu. Ya, Musik. pengen roh putusku. Ya. Kaya nganu. Stick. Ki mana tulisane Amel ngono. Jungoke kon goleki absene bocahe, jungokane urut. Iki mang nek rapat ngono. Yo gurune. Iki sak kelas. Muridnya Wedoke iki dhuwur dhewe, sing isor ku lanang kabeh. Wah, kok lanang kok telung rek kek wedok anu kek lanange. Ya kalanange. Wedoke pira? 8. Heeh. Jiro lu. 8. 6 7 8 ya 8 akeh lanange. Tak kelase pira? Wis salin aku. Ya, wis terus suwun ya, Dok. Ya, singgahno. Wis ngono pemirsa ya, iki wis salin alhamdulillah wis nyampe rumah lagi yo. Sak pirang jam ya? Sak jam setengahan lah. Iki wis salin lho. Wis ganti kostum neh. Alhamdulillah wis teko omah kaya wis pleng rasane. Wis terima kasih banyak ya wis ngono ae kontennya ditutup. Terima kasih sing wis selalu support Mbak Deni Mbak Isma ngeki saran semangat masukan wis ditonton terus iklannya wis gak di-skip. Mbak Isma pamit ya sepurane nek klera-klerune tutur katane Mbak Isma sing salah maupun sing kurang berkenan ya pemirsa Mbak Isma pamit. Becik ketitik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dolan ning ndi, Mang? Peri, Mang. Cuk duit. Mang apa ngajak minggu ning gone bakul jajan. Lah wis kejablasan ngajak balik neh aku terus gak tak turuti. Sampe njuk duit tuku jajan dolan.